Tin. Biyunge budek apa ora ngelokon apa ya? Biyunge. Apa jenenge? Undang-undang pokok sing alus karo wong wadon. Ujar-ujarku kayungan kuyujan. Aja worone si wadon selek boek. Mari wong wadon kaya mongsa gelem tok ring kamar. Ora kaya kowe yo nggih kaya iki. Ujarku mbok kowe urung krungu kaya kowe biyunge. Oh iya mayang ngapura ya mawong kebungan di lebaran. Wong wadon akeh lupute karo Rika mak. Aku yang jaluk dipangapurani ya mak. Iya wis tak pangapurani. Ora usah njaluk pangapura wong lanang ki wis jebar sarane dodane ngungkuri segara kidul. Pokokane kaya kowe biyunge aku wis saking tresnane karo kowe. Iya ya biyung lah wong kepenake tuli kaya kowe nyebutna anak jerene. Iya ngendikane Pak Lurah kowe kon aja ninggal adate wong Jawa. Jadi ya ora usah mbluki mamake mami bireng wong maring biyung ya biyung toli kados ngaten nggih Pak Lurah. Bok mami lagi repet tadi gue Pak. Nggih nyuwun ngapunten niki sedaya mawon niki pandemen-pandemen kula. Niki kleres kula niki kakine kula niki kan medal carane kali nini. Yo biyunge. Yo, iya mah, ika ngundang-undang tuli boxing along jangan tuli yuk. Aja nyuano demen aring ketek tinggalungan yang bojo maning oli. Ya ora kaya kowe aja. Wong sing dengane keluargan biyunge. Kowe kudune sing antut teruntut nganti ora mung taken-taken ninen-ninen. Gak gampangane nganti tekan besok nang kanang-kanane kaya gue biyunge. Oh iya mak, yang ya wis manut taring pengandikane Rika ramane senajan Rika ya wis tua gampangane kasarane tembung wis bengkong topong mripate kopong untune ompong ning wong yang isi sayang kepadamu ramane. Iya biyunge bener. Kowe kenanggo tepat tulada aring anak putumu kabeh. Moga-moga senajan kiye nyong karo kowe dadi tontonan biyunge. Iya mak. Iya dadi tontonan ning ya sak ora-orane kudune bisa kanggo tuntunan kaya gue ya yuk. Rika lah pinter mak. Rika ujarku kayung goblok. Pinter. Mari wong lanang aja goblok-goblok genak senajan nyong kaya kiye biyunge nek anggere diundang nyong ya oleh berkat. Nek kaya bembok biyunge ya iya mak pancen mulane nyong mari kita genak tersane nemen banget ki mikir carane aji kon libur ya mak. Iya aki kon libur anak putu kabeh wis sing utama biyunge sing utamane maning ki kaya kiye biyunge dadi kaya kiye nyong wong tua nang kene carane kon ngomong karo anak putuku kabeh ki anak putuku kabeh sing kanaring perantauan agi duweni kersak duweni karep carane nguri-uri budaya Jawi pisan pindhone dadi kaya putu-putuku kabeh kae mau dadi ora arep ngilangna adate wong tua kaya gue biyunge. Ya syukur ya mak. Ora moga-moga kaya putuku kabeh. Ya khususnya sing nang kene ki perkutukan ya mak. Sing pada manut karo wong tua mituhu apa sing di omong nari wong tua ya mak. Iya kaya kowe biyunge. Wong tua limung bisane ndonga ya awe-awe sembur kaya gue karo putu anak putu biyunge awe wuwur wong siki nggone garep wuwur langka. Yo iya ya mak ya iya kaya kowe biyunge ya siki ayo kaya ngenteni putu-putune kabeh dadi ya akipada
nganggo busana cepet kaya gue biyunge jika ayo pada rengeng-rengeng dolanan sedela karo sinambi ngaso kaya putu-putune men pada ngaso disit ayo kayak mana matur aring Bu Waranggana biyunge iya panjang ini matur mana lah iya lirika wong mereka sing wong lanang lipatut iya ora kaya gue wong lanang kok darani nyong anu seneng karo sidene malah kari gue cemburu ya ora lah ya ora kaya gue mawong ki wong agena ngaring kesenian ya ora tekan sing semono dadi wong nang kesenian ki aja nganti pada cemburu-cemburunan dadi marekna ora main ramane oh iya ya wis kaya ana biyunge wong kowe kan wong wadon mature bisa sing alus matur karo Bu Waranggana kae njaluk lelagon ngaranggo ngaso sedela kaya gue biyunge oh iya mak aku tak matur karo Bu Waranggana ya